Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala Sufyanus Tsauri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Sufyanu Ats-Tsauri, Sufyan Tsauri. Kalau wingi sampun kita bahas utawi kita terangaken siapa itu beliau Sufyan bin Sa'id bin Masruq Ats-Tsauri inggih menika ingkang wafat pada tahun 161. Beliau di era 95 Hijriah. Sakurinipun Abi Hanifah, di mana Abi Hanifah niku wafat, Imam Syafi'i lahir. Beliau satu kurun kali Imam Abu Hanifah. Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Sa'id bin Masruq Ats-Tsauri. Benten kali Sufyan bin Uyainah, nggih satu kurun tapi murid beliau. Ketika hadza zamanus sukut waluzumul buyut waridha bil qut ila antamut. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utabi iki zaman iku zamanus sukuti. Hadza utabi iki zaman iku zamanus sukuti, zamani meneng. Tidak banyak bicara, mboten banyak komentar. Waluzumil buyuti, lan zamani meneng netepi ing dalem boro-boro omah. Wa ridha lan ridha bil kuti kelawan pikuatan, mangan saanane sing penting urip, rezeki sacukupe, tidak banyak keluar rumah, kaake-ake omong ila antamuta enggo yen to mati sira. Sabun wa an Dawud at-Ta'i. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu lan den riwayataken saking Dawud At-Ta'i Al-Ustadz Abil Qasim Al-Qushairi, Dawud bin Nasir At-Ta'i Al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Rahimahu moga-moga ngrahmati ing Dawud At-Ta'i. Wa an Dawud At-Ta'i lan den riwayataken sangka Kyai Dawud At-Ta'i apa sum pangandika sum poso sira kanthi dunya saking dunya, waj'al lan dadekno sira fitrataka ing buka ira al akhirata ing akhirat. Tegese di dunia ini kita anggap poso, tidak begitu suka-suka, seneng-seneng, santai-santai, santai bijing menawi teng akhirat. Wa firra lan malayu sira minan nasi saking para menungso, firaraka kelawan koyok lumayu ira minal asati saking macan. Itu panjenenganipun Dawud At-Ta'i dipun ngendikaaken saking ba'di sesepuh naminipun Abi Rabi Al-A'raj niku ngendikaaken, aku tahu sowan nang Kyai Dawud At-Ta'i. Beliau menika gak metu sangka omah sampai dikumandangkan azan baru miyos, sampun salat bangsul malih teng griya. Namung miyose tujuan hanya salat. Suatu ketika tak tututi iku Dawud At-Ta'i ala rislika, lajeng aku takon-takon butuh dawuh-dawuh sangka beliau, dan apa yang didawuhkan iku ingkang tertulis
ditulis teng kitab menika. Suatu ketika aku melaku karo Daud At-Tha'i menuju masjid. Dalane cedhak teng masjid, tapi beliau milih dalan sing adoh. Aku ngendika sama akrab alika, napa kok mboten liwat dalan niki mawon? Dipun jawab, firra minan nasi firaraka minas sabu. Di kono iku akeh wong-wong, kok sampean aja seneng-seneng kumpul wong-wong. Cukup di rumah, metu ketika sholat, ketika jamaah langsung kembali. Beliau kagungan duit kadai 20 dinar. 20 dinar niku, sak dinar niku antawis 4 gram emas. Zaman niku nggih mboten kathah, krana biayai kadang-kadang wong haji niku sampai membutuhkan 200 dinar untuk membeli bekal kali membeli ontah. Kalau zaman saat ini tidak jauh antara 100 atau 200 ribu. Tapi kalau terus emas semakin, 1 dinar itu setara antawis 2 juta utawi 1,5 juta. Beliau punya arto kadai 20 dinar. Niku dipun damel kesan urip selama 20 tahun. Duit-duit cara sakniki 2 juta. Iku kanggo 20 tahun. Mboten kaya kula panjenengan awak-awakan kuat tuku sawah sak patok, kepingin tuku maning sak patok, kepingin tuku maning 2 patok, duit-duit maning kepingin sak hektar, sehingga uripe sumpek mboten krana gak duit-duit, tetapi duit-duit tapi kurang. Mergo wis punya sawah 5 hektar, ono sawah didol regane 300 juta, duit 200, bingung boleh utangan 100 juta. Uripe sumpek. Itu beliau Daud At-Tha'i. Beliau mengatakan sum anid dunia, di dunia iku kanggo poso, tegese mboten tempat santai-santai. Besok nek wis mati vilai awak dhewe iku yen wis mati. Berarti kematian adalah bukan akhir dari segala-galanya, tapi kematian itu hakikate awal dari kehidupan yang hakiki. Mergi menawi dirasa-rasakno urip niku yo gak patek suwi. Yen Kanjeng Nabi dawuhkan ka'abiri sabil, kaya wong nyebrang dalan. Kula wingi pernah niki kita bahas nggih, kula wingi pas kempalan kali kanca-kanca, kula gadah guru lebak naminipun Pak Kamali Sepuh. Kula takon rasane tau mondok zaman ngaos riyen sampai saniki suwe mboten? Urip niku kaya mimpi. Kapan awak dhewe mondok? Sik tas mawon. Saniki anakipun mondok. Kapan awak dhewe sik Joko? Dihitung-hitung kan kaya sik nembih-nembih mawon. Kulo yakin masih tiang sing umur 70 tahun menawi kita tangleti itu seakan-akan sekedap. Namung saknyuk ngoten mawon. Lah ngoten nggih Kyai Zain iki misale teng Lebak, sakniki perasaane kan kok sik nembih-nembih mawon. Sik kapan awak layangan sik? Kan nembih mawon. Itulah perasaan hidup. Padahal mangke di yaumul kiamah dingendikaken wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Sehari di kiamat itu seperti 1000 tahun di dunia. Ka'alfi sanatin mimma ta'udun, berarti menawi tiang usia rata-rata 60-70 niku cara waktu akhirat niku tidak jauh 1,5 jam. Menawi kula panjenengan sakniki usia 40-50 niku kantun 10 menit atau 5 menit, sebuah pilihan yang sangat singkat untuk menentukan fil jannah am finnar.
Nabiullah Nuh alaihi salam niku dingendikaken teng Al-Qur'an walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfasanatin ila khamsina ama. Pinten usiaipun 950 tahun, 1000 tahun kecuali 50. Tapi ono sing ngendikakno setelah banjir bandang beliau tasih usia 350 tahun. Berarti usia beliau niku 1300 tahun. Niku malaikat Jibril niku matur, ya aqwalal anbiya'i umron, wahai nabi yang terpanjang usianya, panjenengan gesang 1000 tahun niku dos pun dirasani kesel kah? Dipun jawab, kadarin laha babani, seperti rumah yang punya 2 pintu, dakhaltu min akhadihima wa kharajtu minal akhar. Seperti 2 pintu, aku mlebu saka lawang siji, metu saka lawang sitoi. Hanya begitu cepat. Kita merasakan awak dhewe kula sik kapan sih awak mondok, saiki anake wis gede-gede. Kadang-kadang ono tiyang pun gak ada putu niku koyok sik kapan kawin. Milo laras apa yang dikatakan beliau Daud At-Ta'i, urip iku gak suwe-suwe namung sekedap. Sing penting istiqomah. Istiqomah niku lho mboten soro, mek dilu dibanding mangke. Sehingga teng Al-Qur'an dipun ngendikaken innal ladzina qalu rabbunallah, wong-wong sing konsekuen sing dawuh ngendikane rabbunallah lajeng disusuli kelawan sumastaqamu istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tiang-tiang sing istiqomah niku mboten gada khauf, mboten gada susah, bahkan dibisiki malaikat ketika menjelang mati, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wal akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Ya apa engko ana pitakon malaikat mungkar nakir, ya apa engko ana sirat, ya apa engko ana mizan, ya apa ana hisab, niku sampun diparingi bebungah tenggene malaikat. Itu hanya sekedap. Milo dingendikaken wala tamudanna ainaika illa ma batta'na bi azwajam minhum zaratal hayati dunya. Jangan kamu belalakkan mata kamu terhadap satu golongan sing diwehi rezeki nang Allah, bahkan itu untuk memberikan satu cobaan, linaftinahum fihi, untuk aku coba. Tapi warizqu rabbika khairu wa abqa. Sing penting wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaika. Kita didik anak-anak kali bojo-bojo. Kok bojo-bojo, kok bojone akeh mongke. Kula didik anak kali bojo untuk berbuat sholat sing sabar. Dawi Allah la nas'aluka rizqa, aku gak butuh pajak. Owo ingkang kita hirup ambekan kita niku mboten ana pajeke. Gusti Allah gak njaluk apa-apa. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Pun gak apa-apa lah wis kaya enak-enak titik wong dilu. Urip niku lho dilu. Teng dunya niku enak. Enake napa? Andai kata wong loro ya apa ae, iku tetep ana batese. Wong melarat ya napa, susah ya apa, tetep ana batas. Apa batasnya? Mati. Nek pun mari mati, setelah kematian itu adalah kehidupan yang hakiki. Kadang kita sakniki nangis, kita guyu niku wis gawane urip. Tapi nanti setelah mati, nek wis nangis nggih nangis tok. Kantun pilihannya hanya waktu yang begitu singkat menika. Sampun. Dan itu ilustrasi koyo ngoten sering dipun sampaikan teng Al-Qur'an. Salah setunggal ono ayat hatta idza jaa ahadakumul maut, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'ali a'malu sholihan fima taraktu. Sedaya kula panjenengan mangke ketika mau mati
wis mati niku pasti nyuwun teng Allah Rabbil jiun, mbok kembali mawon kula Gusti sekedhap mawon panjenengan uripaken malih la'alli a'malu sholihan bima taraktu, kula badhe berbuat baik. Tapi dawe Al-Qur'an kala innaha kalimatun huwa qailuha, iku mek omong tok wis kasep. Koyo kula panjenengan sakniki apa aku mbiyen gak mempeng yo, apa aku nang pondok biyen gak mempeng, apa aku ketika sik nom-noman kok enggak mempeng, saiki kare ketune kala innaha kalimatun huwa qailuha, itu hanya omong kosong, iku wis selesai, itu hanya kalimat yang mampu kita ucapkan. Wa bi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Daud atau Iwa dipun ngendikaken kaya mekaten. Beliau Daud at-Ta'i niku wafat pada tahun 165 Hijriah, termasuk kurun awal sakulinipun Kiai Sufyan Ats-Tsauri. Beliau tidak pernah melakukan hal apapun kecuali untuk nilai ibadah. Sing bangsa hadzun nafsi niku mboten wonten. Kepingin niyup mawon koyok mboten. Ada seseorang niku ningali beliau enggak ada jurratul ma'in. Jurrat cara mriki gentong nggih. Ana gentong banyu tengah jengin dalemi. Tiba-tiba gentong niku kepanasan srengenge. Imbasatot alaiha syams. Faqala lahu ala tuhawwiluha ila zilli. Yai Daud niku lho banyune panjenengan sing teng jaba yuman niku kepanasan. Mbok diyupno napa? Dipun jawab hina wada'tuha lam yakun syams. Mau tak saleh kono seiyup gak ono srengenge. Saiki kate tak pindah iku aku isin nang Gusti Allah. Wa ana astahi ayyarani Allahu amshi lima fi hadzu nafsi. Lek kanggo ngenakno awakku cek adem, aku berbuat sesuatu demi untuk ngenakno awakku sing gak ono nilai ibadah, iku aku izin nang Gusti Allah. Itu Daud at-Ta'i. Wa an Abi Ubaidah, lan den riwayataken sangka Abi Ubaidah dipun ngendikaken mara'aitu. Apa mara'aitu pangandika mara'aitu ora tau ningali ingsun hakiman ing wong kang wicaksana, ing wong kang ahli hikmah. Ahli hikmah iku dudu ahli wirid-wirid tok ngoten nggih, ana ilmu hikmah mboten. Tapi yang dimaksud teng mriki hakim adalah al-alim sahibul hikmah al-mutqin lil umur. Dikesi wong sing ilmiah plus amaliyah itu al-hakim. Sehingga dingendikaken la yusamma ar-rajulu hakiman hatta yajtami'a al-ilma wal amal. Ilmiah sing amaliyah utawi amaliyah ingkang ilmiah itu dikatakan al-hakim. Mara'aitu hakiman qattu kelawan babar pisan ila pola angin dawuh sapa hakiman limaring ingsun fi akibi kalbi ing dalem sakwuse dawuhe hakim ngering-ngeringi dawuhe hakim ngendika kenapa in ahbabta lamun to demen ira ala tu'rafa ing yen to ora den kenal sira fa anta mongko utawi sira minallahi sangi Gusti Allah iku ala balin ing atasing tingkah kang pinuji. Sampeyan nek kepingin duwe derajat nang Allah maka jangan suka-suka dikenal. Saniki malah boten membuat sesuatu supaya dikenal, supaya viral, sampai ono pangandika khalif tu'raf. Bertentangkanlah kamu maka kamu akan dikenal. Yang nyelneh ono kadang-kadang berbuat sesuatu yang menyimpang, ono gawe goro-goro niku luwih terkenal. Beliau mengatakan nek kepingin duweni sesuatu, duweni pangkat indallah, ojo seneng-seneng dikenal. Wal akhbaru utai boro-boro hadis fi hadzal babi ing dalam iki bab uslah iku aksaru luwi akeh min ayyah tamilaha tinimbang yen to ngemot ing hadzil ing al akhbar apa hadzal kitabu iki kitab
hadis-hadis saking kanjeng Nabi, dawuh-dawuh saking kanjeng Nabi begitu banyak. Waqad sannafna lan teman-teman nganggit ingsun fihi ing dalam hadzal bab, untuk bab ini menawi kita kepingin mempelajari lebih jauh. Kiai Musannaf Imam Ghazali membuat satu anggitan kitaban ing kitab mufradan kang den ijekaken wasammainahu lan jenengi ngarani ingsun ing kitaban kitab akhlakil abrari ing kitab kang mertelaaken akhlake wong kang bagus-bagus, kitab kang mertelaaken para-para pakartine para-para wong kang bagus-bagus, wa najati lan mertelaaken selamat minal asyrari saking para-para wong kang ala. Fakih monggo ningalono sira alihi ing atasing kitab bi akhlakil abrar, taro monggo bakal ningali sira al ajaba ing barang kang gawakaken, al ujaba kang banget gawakaken ni kados Quran inna hadza la syai'un ujab ay balighun fil ajab, sangat menggawokno, sangat indah. Wal akilu utai wong kang cerdas, wong kang pinter, iku yakfihi nyukupi ing al akil apa isyaratun isyarah. Wallahu utai Gusti Allah iku waliyut taufiki, zat kang maringi pitulungan wal hidayati lan pituduh bi fadlihi kelawan fadl atau anugerah Allah aimanihi wa ihsanihi. Wa amal khoslatu saniyatu, anapun utai pakarti kang kaping pindu. Kenapa kita penting uzlah? Ndak patek seneng-seneng ngumpul wong. Apa pentingi? Alati taqtadi kana terapi apa khoslah asaniyah at-tafarruda ing dhewe, tafarrud anin nasi saking para menungso fi hadza sya'ni ing dalam ikilah tingkah tegese sakni al-mahmud iku anan nasa seduhune para menungso iku yufsiduna ngrusakaken sapa nas alika ing atasing sira, ngrusakno ma ing barang yasulukan hasil apa ma laka keduwini sira bayane ma minal ibadati sangka ibadah illam yasim lamun orang raksa sapa Allah Gusti Allah, lamun orang raksa ing ma sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa tiang-tiang kumpul menungso niku kok bahaya? Karena ibadah lu angel. Wong kate ibadah butuh ilmu. Gak ono ilmune yo gak jeneng ibadah. Apalagi koyo tiang-tiang haji, gak ro carane tawaf, gak ro carane muharramatul ihram. Ibadah angel, sik butuh duit untuk kesana. Setelah ibadah angel, ya apa ibadah ini benar-benar murni supaya gak rusak. Apa yang menjadikan potensi rusak ibadah? Salah satu adalah manusia. Karena seneng didelok wong. Ilam yaksim lamun orang ngerso ing masapa Allah subhanahu bisa babima kelawan sebab barang ya ildukan anyar teko apa ma min ibalihim saking arah-arahin nas bayanema min dawa iriyai saking pro-pro barang kang ngajak iku riya wa tazayuni lan papayes saniki apa maning ngono HP kadang-kadang malah selfie, wong tawaf yo selfie, wong sa'i yo selfie, dikirno nang omahe didudukno kanca-kancane. Itu sesuatu yang paling potensi menjadikan wong niku malih mboten ikhlas. Walakat sodako lan yakti teman-teman bener sapa Yahya bin Mu'adzin Ar-Razi, Yahya bin Mu'al Ar-Razi ini wafat pada tahun 685 rahimahullah haitsu qala ing dalam sekiranya jauh sapa Yahya bin Mu'al ngendikaken napa ru'yatun nasi utawi oleh ningali menungso iku bisa turiyai dadi leme riya, tegese riya sing koyok leme ing dalem dadi panggonan lungguh. Mergo ana kanca kang malih
cerita mergo akeh kanca mali kepengin didelok qad khafu wa haula izzuhadu utawi mengkono-mengkono wong ahli zuhud iku qad khafu teman-teman kuwatir sapa haula ala anfusihim ing atase pro-pro awak dhewe ne haula min hadzal makna saking ikilah makna rupane ru'yatun nas mergo wujud riya niku definisine adalah iradatul manzilah indal ibad bi taatillah kepingin oleh kedudukan di sisi manusia tapi dengan jalan penggawe taat nang Allah hatta taroku sehingga ninggal sapa haula al mulaqata ing pertepungan atau pertemuan wa tazawuran endang-endangan walaqad zikra teman-teman yakti teman-teman den tutur apa ana Harim bin Hayyan sedurunge Harim bin Hayyan niki salah satu ulama ingkang sangat masyhur tenggene kitab Al-Hilyah niku dipun sebutaken beliau waktu wafat pada saat ketiga niku Harim bin Hayyan ketika dipun sarekaken jenazah dipun pendem tiba-tiba ja'athu sahabah ana mendung teko persis tenggene di atas makbara beliau dan mendung niku ngudani la tujawizu qatrah tidak satu pun air hujan ingkang terlewati persis teng makbara beliau summa adat audaha ala badiha kemudian mendung niku ngalih-ngalih niku karomai siapa tadi niku wau Harim bin Hayyan beliau adalah sakurune Uwais al-Qarani kula wangsuli walaqad zikra lan ya teman-teman den tutur apa ana Harim bin Hayyan iku kala dawuh sapa Harim bin Hayyan li Uwaisin al-Qarani maring Uwais al-Qarani Harim bin Hayyan niku matur dhateng Uwais al-Qarani rahimahuma muga-muga ngrahmati ing Harim lan Uwais al-Qarani sapa Allah Gusti Allah ya Uwaisu niki pematur he Uwais al-Qarani silna napungono sira ing ingsun bizirati kelawan ngendangi walika ilang ketemu Uwais mbok yo panjenengan dolan teng griya kula mbok yo awak dhewe niki ana pertemuan kula seneng teng panjenengan dawuhipun Uwais faqala mongko dawuh sapa Uwaisun Uwais qad wasaltuka teman-teman wus nepungi ingsun ing sira bima kelawan barang buwa kang utaima iku anfa'ul wa manfaati apa ma laka maring sira min huma tinimbang ziarah wal liqa aku wis nepungi sampean jauh lebih manfaat daripada awak dhewe ketemu apa itu wa huwa utaima iku addu'a ala zahril ghaibi ing atasing tingkah samar utawi samar kang den serupaaken geger ing dalem kuwati ing dalem ora katoni liana ziyarata krana setuhune ngendangi waliqa alan pertemuan iku ya ridu anyar teko fihi ma ing dalem az-ziyarah waliqa apa at-tazayyunu macak pepaes waria ulan riya engko nek ketemu awak maling ngomongi diperindah ngomong koyo yo kadang kita membahas sesuatu seakan-akan kita orang baik tapi itu saja ini hanya tipu itu tazayun itu riya niki Uwais al-Qarani konco-konco kita sangat kenal beliau namanya terkenal kanjeng Nabi ngendikaaken teng hadis khairul tabi'in Uwais al-Qarani niku menangi kanjeng Nabi tapi mboten nate pinanggih kanjeng Nabi. Uwais al-Qarani niku saking Qabilah Qaran. Qabilah Qaran niku satu desa punya perdukuhan namine Murodi. Qabilah Qaran itu wilayah Yaman. Terus Uwais al-Qarani ana sing maca al-Qarni jane Qaran nggih
La cara teng alfiyah wa adanin wa qaranin wa lahiki wa sadqamin wa hailatin wa washiki. Niki qaran laisa qarnan walakin qaran. Was al-qarani, bukan was al-qarni. Beliau seorang laki-laki yang sangat fakir. Uripe teng Yaman, laisa lahu mal wala zauja wala abna wala banat. Gak duwe bondo, gak duwe bojo, gak duwe anak. Zaman Kanjeng Nabi, tapi mboten nate ningali Kanjeng Nabi. Napa kok mboten ningali Kanjeng Nabi? Badhe sowan teng Madinah niku abot teng ibune. Beliau niku terkenal wong sing paling bakti teng ibu. Mboten wonten tiyang kados Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niku natos ibune badhe mlebet teng kamar. Terus wonten kala jengking, wates ngentuk ibune, tangane diempakaken, dicokotno kala jengking. Wedi kala jengking niku wau badhe ngentuk ibune. Iku Uwais Al-Qarni. Namanya terkenal di kalangan sahabat. Kanjeng Nabi ngatos dawuh, ya'ti alaikum Uwais bin Amir ma'amdadi ahli Yaman min muratin summa min qaranin. Ana besok wong sangka ahli Yaman, sangka kampung jenenge Murad, desa Qaran. Beliau punya penyakit belang, tapi fabaru aminhu ila maudhi'u dirham. Hanya satu sak duit tok ngeten ana belang teng madarane beliau, di perut beliau. Lahu walidah huwa biha barrun lau aqsama 'ala Allah la abarrah. Wonge mandi banget, ndonga apa dituruti nang Gusti Allah. Itu Uwais Al-Qarni. Kanjeng Nabi natos wanti-wanti teng panjenenganipun Sayyidina Umar bin Khattab. Napa dawuh Kanjeng Nabi, iza lakita Uwaisan Al-Qarni fatlub minhu ayat walak. Umar, sampeyan menawi ketemu besok nang Uwais Al-Qarni njaluk pendonga. Wong iku dungane mandi. Itu afdhalut tabi'in dan sangat masyhur di kalangan sahabat. Sehingga ketika masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq niku goleki Uwais Al-Qarni mboten kepanggih-kepanggih. Dhewe mboten kepingin terkenal. Senengane uzlah. Sampai sahabat Abu Bakar niku wafat dan kepanggih. Setiap ono tamu saka tanah Yaman ditakoni, "Afikum Uwais bin Amir Al-Qarni?" Sampai kenal Uwais tak? Betul. Baru ketika sahabat Umar mimpin Khalifah yang kedua, ketika ono tamu dari tanah Yaman diundang leti, "Afikum Uwais bin Amir Al-Qarni?" "Na'am ya Amirul Mukminin, indana rajulun yar'a al-ibil lana fil wadi." Niku namung tukang angon. Nopo faedah ini ku nopo panjenengan golek niku? Gak aku takon ono enggak jenenge Uwais. Inggih wonten niku tukang angon. Ingkana huwa alladhi taksib bahwa ra'il ghanam. Madza turidu min ra'il ghanam? Berarti penting nopo panjenengan madosi tukang angon wedhus niku? Ditakoni malih, "Allahu walidah?" Dia punya ibu? Qalu na'am, inggih. Ahwa barrun biha, wangi bakti gak nang ibuke? Ibuke sampun wafat. Qalu na'am, inggih. Asabahu baras wa baka fi batni kadirhamin asal baras. Dia duwe penyakit belang, kemudian sembuh hanya tinggal sedikit di wetenge. Inggih, kok bener panjenengan? Kok leres? Langsung Sayyidina Umar dawuh teng para sahabat-sahabat, "Ayo budal, kumu ila Uwais bin Amir." Faraqiba khimarahu wa ma'ahu Aliyun wa julus sahabat. Sayyidina Ali nderek dan kata sahabat-sahabat sing tumut Sayyidina Umar bin Khattab ketika mendengar ana berita Uwais Al-Qarni. Begitu sahabat Umar niku melacak keberadaan Uwais Al-Qarni, tiba-tiba dia menemukan beliau di satu wadi. Wadi niku lembah. Tanah Mekah, tanah Madinah itu lembah. Di antara dua bukit niku namanya wadi. Teng mriku dipun tingali beliau niku wudu wa ja'ala asahu sutrah lahu ilal qiblah. Enggak ada tekan diincepno kanggo sutrah.
kanggo aling-aling cara sakniki sajadah ngono kan. Sutra kan cukup. Salat niku supaya ana wong mlaku teng ngajenge mboten haram niku dikei bates. Dikei teken. Beliau salat sujud dienteni teng sahabat Umar, fantadhara Umar sampai Uwais niku selesai salat. Mantun selesai salat dipun tangleti man anta. Kamu siapa? Qala Uwais bin Amir. Kula Uwais. Alaka walidah? Kamu punya orang tua? Qala na'am. Qala ikshif an batnik. Tolong nggih panjenengan buka wetenge kula kepingin ningali. Maka siapa? Dibuka wetenge tiba-tiba Farah Umar kadirham minal baros fi batni. Laras dawuh Kanjeng Nabi di wetenge niku agak putih. Sahabat Umar boten nyiak-nyiakaken niku langsung diambung wetenge niku. Faqabbala Umar batna. Wetenge dipun ambung. Langsung dawuh, "Wes jalukno sepuro aku nang Allah. Istaghfirli, dungakno aku supaya oleh pikantuk maghfirah sangka Allah." Fabaka Uwais nangis. Subhanallah, astaghfirullaka wa anta amirul mukminin. Mboten pantes kula ndongaaken panjenengan sahabat pilihan, kula hanya tabiin, panjenengan amirul mukminin. Napa dawuhipun Umar bin Khattab? Gak sampeyan ndongakno krana Kanjeng Nabi ku tau dawuh bahwa nanti akan ada orang di ahli Yaman, wong lanang sing duwe wong tuwa sing begitu bakti nang ibune, lau aksama Allah la abarrah yadkhulu bi syafaatihi mislu qabilati mudhar yaumil qiyamah. Dan sebagian riwayat mboten namung mudhar tapi Rabi'ah wa mudhar. Iku ngono wong sing besok bakal nyafaati wong-wong dilebokno swarga koyok jumlah kabilah yang besar, yaitu kabilah Rabi'ah dan kabilah Mudhar. Iku wong mandi lan besok akeh wong sing disyafaati wong iku. Dawuh Kanjeng Nabi koyok mekaten. Pun setelah sahabat Umar mersoh, lajeng Uwais Al-Qarani dawuh napa? Ghafarallahu laka ya amirul mukminin. Nggih pun mugi-mugi panjenengan disepuro dening Gusti Allah. Pun ngaten ta. Fa'aghala sahabat yaquluna istaghfir lana. Sahabat sing kadang niku sami sowan, kula nggih panjenengan tungaaken, kula panjenengan sampai satu persatu. Niki menunjukkan tentang masyru'iyatu thalabid du'a mimman 'urifa bis shalah. Tiyang niku lek katon solehe awak dhewe niku dihimbau disuprih nyuwun pendonga teng wong-wong sing wong niku wau minas sholihin wa in kana talib afdal. Meskipun yang meminta niku luwih apik, wong sahabat kok njaluk pendonga nang tabiin. Niku apa yang dicerita niki sebagai kita ambil pelajaran api-api kita niku dihimbau kula panjenengan sing sering-sering njaluk pendonga nang wong-wong saleh. Misale ngucap ya akhi ud'ullaha li bil maghfirah ayusliha qalbi ayusabbitani alal iman wa ayyamnahani al ilman nafi. Panjenengan tungaaken pikantuk maghfirah, pikantuk ngini, pikantuk niku dan sebagainya. Niku Uwais Al-Qarani. Satu pelajaran. Nomor kali Uwais Al-Qarani niku tiang biasa. Tiang biasa, bahkan tidak dikenal dengan tiang-tiang. Setelah kasus sahabat Umar bin Khattab, niku malah tambah melajeng. Begitu diketahui beliau orang luar biasa, beliau malah singit-singitan. Dilacak habari wonten dan kemudian wafat mati syahid ketika perang Siffin. Waktu eraipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu Uwais Al-Qarani. Satu pelajaran niku ingkang kaping kali niki menunjukkan tiang-tiang hebat niku mboten kudu anake wong hebat-hebat. Mboten kudu anake wong hebat-hebat. Niki hadza Uwais Al-Qarani min muradin. Terus tiang-tiang masyarakat nahnu naltaqi minhu lakin la naftakhru bidzalik. Kami bertemu dengan beliau
tapi kami gak merasa bangga keberadaan beliau. Itu biasa, malah dianggap gembel. Ketika masih muda niku disawati waktu tapi meneng mawon. Terkenal ing dalem ngapuroi, dianggap wong edan nang arek cilik-cilik dibalangi waktu. Senengane mengkais-kais di mazbala, tempat-tempat sampah, golek sisa-sisa semongko, diumbah di dahar. Itu Uwais Al-Qarani. Tapi fa Abu Lahab, amul Rasul, Abu Lahab niku pamane Gusti Kanjeng Nabi. Beliau Abu Lahab finnar, teng neraka. Wan nasab la yuqarib wa la yubaid. Nasab tidak mendekatkan, tidak menjauhkan. Sehingga Kanjeng Nabi ngendika, ya Bani Hashim la ta'tuni bi ansabikum yaumal qiyamah. Wahai Bani Hashim, kamu tidak akan datang kepadaku dengan membawa nasab-nasab kamu. Wa yatini bi a'malikum, kamu akan datang dengan membawa amal-amal kamu. Kanjeng Nabi dawuh, man batta'a bihi amalu lam yusrik bihi nasabu. Nasab, faktor nasab niku tasik kalah kali amaliyah. Wa abdun maula, seorang hamba sahaya, seorang budak, qaribun minallah azza wa jal, wa huwa habibullah wa waliyullah. Bagaimana Bilal bin Rabah, dia dari Habasyah, wong-wong kulit hitam, sangka darah Habasyah, sangka darah napa Ethiopia, sangka Sudan, sangka wong kulit hitam, kana yubau wa yushtara, dia dijual belikan. Falamma aslama, tapi begitu dia manjing Islam, rafa'allahu zikrahu fil khalidin, dilem-lem sampai saat ini nama beliau sangat terkenal. Bagaimana Imam Ikrimah Maula Abdillah Maula Ibni Abbas, Nafi, Imam Nafi Ikrimah itu adalah mantan budak saking Abdillah bin Abbas dan Abdillah bin Umar. Bahkan Imam Nafi ini salah satu saking kuruni Imam Malik yang dikatakan Imamu Daril Hijrah. Imam Malik ini salah satu saking kuruni Imam Syafi'i. Siapa guru beliau? Seorang hamba sahaya, seorang budak tapi duweni ilmu, duweni amal, derajatipun dipun angkat luar biasa. Kita kenal siapa itu Imam Ghazali, dikatakan Hujjatul Islam, di atas Al-Hafidh. Al-Hafidh niku man hafidho mi'ata alfi hadisin matnan wa isnadan. Wong sing apal hadis 100.000 secara matan dan sanad. Di atas itu namanya hujjah. Hujjatul Islam Imam Ghazali. Dikatakan Ghazali niku saged saking darah Ghazala udah Al-Ghazali. Al-Ghazaliyu bangsa tukang nenun. Mergo abai niku tiang biasa, bukan seorang ulama besar, tapi rajulun salihun la yakulu illa min kasbiyati yakmalu fi ghadri suf. Dia niku hanya pemintal benang, dodol nang pasar, dodol kain, yabi'uhu fi dukanihi. Wong biasa, tapi beliau punya kelebihan luar biasa. Waqad kana waliduhu rahmatullah alaihi yatufu 'alal mutafaqqihah wa yujalisuhum wa yatawaffar 'ala khidmatihim wa yajiddu mal ihsan ilaihim. Dia ini ku senengani ulama-ulama, seneng nang kiai-kiai gede, seneng nang wong-wong soleh, marasawan kiai A, kiai B, kiai C, mujalasah teng riku. Wa kana idza sami'a kalamahum, nek iku kiai-kiai niku dawuh, beliau menangis. Atine kali dawuh, kali ndonga, ya Allah, pangono kula anak ingkang alim, ingkang gadah ilmu kata, ingkang amliya sae, kados wali-wali menika. Itu yang disebut-sebut dengan apipun Imam Ghazali. Kathah contoh-contoh kaya mekaten nggih. Pun lajeng Uwais Al-Qarani niku pinanggih Harim bin Hayyan. Harim bin Hayyan wau kan kepingin pinanggihan, wis gak usah. Awak dhewe cukup pertebungan amal, cukup interaksi lewat dungoe, sampean tak dungakno. Itu jauh lebih apik daripada awak dhewe ketemu sing isine pertemuanku hanya kepalsuan belaga. Aku api-api nang sampean, sampean api-api nang aku, dengan mengolah kata-kata yang indah. Wakilan lanjut ketika akan li Sulaiman al-Khawasi,
maring Sulaiman Al-Khawas rahimahullah hina qadimah dalam nalikani teko sapa Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham. Beliau juga tokoh sufi, ulama-ulama yang sangat dikenal teng kalangan para sufi, salah setunggal Ibrahim bin Adham. Beliau niku termasuk min abnail muluk, asline anak rojo. Waktu ngeladak, rojo kan senengane kan ngeladak, napa jenenge berburu teng alas, golek kidang, golek nopo. Tiba-tiba tengah-tengah ngoten krungu hadis, ana swara. Alihadza khuliqta. Apakah untuk ini kamu diciptakan Allah? Ambi hadza umirta. Awak dewi lho dilahirno kanggo apa? Mosok kanggo ameng-amengan ngene, kanggo seneng-seneng ini. Urip kanggo ngene tok iki ta. Krungu koyo ngoten tiba-tiba dhek tobat, lajeng ana pegawene abai. Tukang angon niku ditimbali, diijoli kelambine. Aku tak nggih kelambi sampean yo. Kelambiku iki peken, jarangku iki peken, mobilku iki peken. Wa ma ma'ahu, apa yang ada di sana kamu ambil. Beliau mengambil satu baju, lajeng melampah terus lolono songko badiah ke badiah, masuk satu hutan ke hutan yang lain sampai ke Mekah. Beliau termasuk direct piyambakipun Sufyan Ats-Tsauri. Derek beliau Fudail bin Iyad, tiang-tiang ageng. Itulah Ibrahim bin Adham. Beliau niku menawi dahar ana wong panen ngono melok guru. Hifdzil bustan, kadang jogo tegal apa sing didahar sak cukupe. Suatu ketika teng tengah-tengah alas beliau niku duweni guru, ana guru sing gak dikenal, dan guru niku ngekei ilmu apa jenenge Ismullahil A'zam. Wong nek duwe Ismul A'zam niku dumane mustajab. Kados dene Asif bin Barhiyah yang terkenal ketika era Nabi Sulaiman, bagaimana mengambil mahkota Raja Balqis hanya sekejap mripat. Lah beliau Ibrahim bin Adham niku diurui wong ana guru gaib niki nggih tenggene alas diurut Ismullahil A'zam. Suatu ketika pinagih Nabiullah Khadir alaihi salam. Apa dawuh Nabi Khadir? Innama 'allamaka akhi Daud Ismullahil A'zam. Sing ngurui sampeyan niku, sing mulang sampeyan niku Nabi Daud. Niki nggih pun kaget. Cerita-cerita koyo ngeten pun kaget. Mosok ana wong diulang Nabi Daud, apa mungkin? Nggih mungkin mawon. Nggih mungkin mawon. Kadang kan cerita-cerita sing kita menangi lah, contohnya ngeten nggih. Sampeyan kan pernah ngaos kitab sing terkenal yaitu kitab Tauhid. Sing dikenal dengan istilah napa kitab ini ku? Napa abda'u bismillahirrahmanirrahim ta'amul ihsani napa namine? Aqidatul Awam. Niku anggitane sinten? Syekh Ahmad Marzuki. Saking pun di kitab niku diceritakaken niku disarai kitab niku sing nyarai Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani, nggih Banten, Nawawi Banten. Ingkang semakin dipun sarekaken tenggene makla pada era Asy-Syaikh Mahfud At-Tirmizi. Beliau mengatakan Asy-Syaikh Ahmad Al-Marzuki, Sayyid Ahmad Al-Marzuki niku mimpi kapan? Pada malam pertama teng wulan Rejab pada tahun 1258. Ningali nopo, mimpi nopo, mimpi pinanggih kanjeng Nabi. Lan kanjeng Nabi dawuh iqra manzumat at-tauhid allati man hafidhaha dakhala al-jannah. Wahai Sayyid Ahmad Al-Marzuki, ayo waca nazam tauhid sing ngarangno sifat-sifate Allah. Sapa-sapa ngerti sifat-sifate Allah, jogo tauhid kelawan genah, maka dakhala al-jannah. Piyambakipun bingung, wa ma tilkal manzuma ya Rasulullah. Nazaman napa niku? Ketika niku dalam mimpi kanjeng Nabi kali para sahabat. Sahabat sami ngendika ismat min Rasulillah mayaqulu. Saman meneng wae wis.
rumono kanjeng Nabi dawuh. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qul," katakan, "Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani." Diwocok terus sampai itu selesai. Falamma staiqadha min manamihi, begitu beliau niku bangun saka tilem, tiba-tiba piyambai apa yang dimimpi niku apal min awal ilal akhir, tapi meneng mawon. Baru kemudian tenggene bulan Zulqa'dah pada malam Jumat pada hari ke-28 sangka Zulqa'dah, beliau mimpi malih pinangke kanjeng Nabi marratan saniyah, di ambalan yang kedua. Waktu sahar, ketika malam pun mendekati subuh, mimpi persis kaya mimpi ini sing diimpekno ketika di bulan Rajab. Kanjeng Nabi dawuh, "Iqra' ma jama'tahu fi qalbik." Ayo waca sing tak ulangno awakmu biyen niku, sing kon apal iku diwaca sampai akhir. Dan kanjeng Nabi ketika niku kali para sahabat, di dalam kitab ini dipun terangaken para sahabat ketika niku yaquluna amin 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 ngoten tok. Setelah selesai dipun ngendikani kanjeng Nabi, waffaqakallahu lima yurdihi wa qabila min dzalik wa baraka alihi wa alal mu'minin wa nafa'a bihal ibad amin. Terus ditunggalkan nang kanjeng Nabi, dan kitab niku sampai detik ini niku dipelajari hampir orang-orang Islam sedunia yang mengenal sifat wujud kitam kidam baqa mukhalafatul hawadisi ila akhir ini ku saking kitab naminipun napa naminipun bau Aqidatul Awam niku ngelewat mimpi. Setelah tiang-tiang semerap mimpi beliau nyuwun niku dipun tulis dan dipun tambahi nazam, wa kullu ma adda bihi rasul fa haqquhu taslimu wal qabul. Mulai nazam niku tambahan asli saking beliau. Sebelum nazam wa kullu ma adda bihi, mulai abda'u bismillah niku sedaya lewat mimpi. Menawi sing kita alami, kita panggi nggih, awak dhewe yang kita kenal Ki Khalil Bangkalan niku teng daerah kula niku ana makom namine Mbah Abu Zarrin nggih, teng daerah Karangsono. Niku pun masyhur cerita bahwa Kiai Hasyim Asy'ari niku badhe sowan teng Kiai Abu Zarrin. Kiai Abu Zarrin terkenal ing dalem alime ilmu nahwu. Sowan mriku badhe ngaos alfiyah, tiba-tiba Kiai Abu Zarrin niku wafat. Lah wafat niku beliau teng makome Mbak Abu Zarrin selama wakilah 1 minggu, wakilah 40 hari ngaos ngaji. Terkenal niku sampun. Lek sing nembe-nembe mawon mungkin nek kados sinaminipun Yaizan Semerat anu ya napa namine Ki Wahid Wonosari. Tekan nggih. Niku waktu peresmian Husnal kan nggih. Niku kan pidato mimpi teng lebeti impen di bulan Alfiyah teng mu'alif. Lagi mulai awal ola Muhammadun wa sampai akhir. Setelah melek sak sarai dipun takono teng cacake alim. Bener sedoyo. Jadi ngawasi gak suwengi tok. Tapi alim. Kan kada tiang-tiang biyen ngaten niku. Nek kula diceritani Kiai Nawawi, Ki Hasan niku nantos sowan teng Lirboyo sing Mbah Sepuh. Tamane Lirboyo niku ditakoni, "Gus, apal alfiyah mboten?" Takei donga ya sampean cek apal mboten. Sampean amin tok wis tak dongakno alim nggih. Nggih alim. Nggih kan wong biyen-biyen nggih. Tapi lek kepingin ngono enak yo Ki Hasan langsung alim. Tapi ya Hasan mboten gelem duwe nggih. Mboten gelem duwe nggih. Kula Semerat dalem ini bolong-bolongan ini dipun tutupi apa? Kertas. Tiang badhe maringi maksa saya maringi tempolongannya lawang tapi ditutupi sedaya. Lek kepingin langsung alim ngoten nggih syarat niku wae. Kan nggih boten saged kelas kula panjenengan. Tapi ini jangan heran kados Ibrahim bin Adham koyo makaten. Jangan heran kados Kiai Khalil Bangkalan koyo kala wau.
Said Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki, bahkan Imam Suyuti niku kan lebih 70 kali pinanggih kanjeng Nabi ya qadhota wa sa'ala an hadisihi neswan iza zara qabr Rasulillah. Soal kanjeng Nabi ulul salam pinanggih takon ini pun biasa tiang-tiang ageng ngoten niku. Sampun soalnya kan nggih ikhlasi saya mboten badhe teng raudhah sih di selfie mboten. Sampun. Kula paringi contoh bagaimana tiang-tiang kuno niku ada sesuatu ingkang koyok-koyok mboten masuk akal monggo kula panjenengan. Wong-wong biyen niku menikmati munajat nang Allah, ibadah dalu niku mboten sesuatu ingkang abot. Bahkan ono baktihim ngendikaaken munzu arba'ina sana, mulai 40 tahun maghammani syai'un illa tulu'ul fajar. Aku gak tahu susah 40 dino koyok susahku waktu ketok srengenge muncul. Karena begini ku sangat nikmat. Sami kali awak dhewe iki misale kula pas ningali TV, tengah-tengah seneng-senengi ningali TV, asik-asik marok sponsor utawa azan susah banget, waduh, utawa marok tersambung, waduh hari ini kan sumpah ngenteni meneh lah para wali ngoten ketok srengenge metu sumpah ngenteni bengi maneh karena begitu nikmat sampai dingendikaken bahwa ahlul lail wong-wong sing ahli ibadah wengi fi lailihim aladzu min ahli lahwi fi lahwi. Wong-wong sing seneng teng diskotik, seneng wong joget-joget niku sik kalah seneng. Sampai ana sing ngendikakno laula qiyamul lail, andai kata aku gak dikai kesempatan nang Allah ibadah bengi, ma ahbabtul baqa fid dunya. Gak kepengin urip nang dunya. Karena begitu nikmat. Begitu nikmat. Walin mali ingkang ngendikaken boten ngoten ingkana ahlul jannah fi misliman nahnu fi bilail innahum la fi 'aisyin thayyib. Swarga iku enake apa sih? Oh enak ta swarga? Apa enake koyo aku waktu ibadah di tengah malam itu? Orang sampun lazat. Kenapa bisa lazat? Karena terlatih. Awak dhewe kan abot. Apa maneh tangi turu badhe salat dalu abot. Tapi ketika kita dengan sabar, dengan mudawamah, dengan mujahadah fi awalil amri dipaksa, pasti suwe-suwe ketagihan. Kalau paling contoh, koyok tiang rokok. Wong rokok pertama kali mbok neco. Bahkan waktu serak, sepet, nggak enak. Sing gak seneng rokok sampai heran. Kono geni diobong enak opo. Tapi ketika sampun terbiasa, lek mboten mangan, mari mangan mboten ngerokok, niku koyok makro. Makro mungguh beliau kan begitu. Kan pun ketagihan. Begitu juga ahli lail, wong-wong sing ahli ibadah dalu niku sampun ketagihan. Merasa nikmat sampai mengatakan, apakah nikmat surga itu seperti nikmatku ketika munajat nang Allah di malam hari. Mergo beliau adalah waliyun min awliyaillah, golongan kekasih-kekasih Allah. Sampun napa dawuhipun Kiai sinten wau Sulaiman Al-Khawas. Sulaiman Al-Khawas niku wonten Ki Ibrahim bin Adham. Cara sakniki pas ketemuan Kiai ageng jenengan boten mriko ta. Jenengan istifadah, jenengan sowan mumpung berkunjung ke Indonesia. Pakola mongko ngendika sapa Sulaiman Al-Khawas la'an alqa yakti yen to ketemu sapa ingsun syaitanan ing setan maridan kang dalarung iku ahabbu luwih demenaken napa liqa ilayya maring ingsun min liqaihi tinimbang ketemu Ibrahim bin Adham. Enggak wis gak sowan rono aku lek mending ketok setan. Lho kan kaget ya. Fastang kau monggo bodoh ingkar sapa nas zalika ing mengkono qaul mazkur rupane qaulu sinten wau Sulaiman Al-Khawas min qolihi
hale saking arai dawe Sulaiman Al-Khawas. Faqala mongko dawuh sapa Sulaiman Al-Khawas, inni satamane ingsun iku akhafu wedi ingsun iza lakitu nalikane ketemu ingsun ing Ibrahim bin Adham, akhafu an atazayyana ing yen to pepaes ingsun, ing yen to macak ingsun. Aku lek ketemu yai kok mali aku tazayyun, mali api-api ngomongku tak toto koyo-koyo aku wong soleh lahu krana Ibrahim bin Adham. Tapi wa izalaki itu nalikane ketemu sapa ingsun syaitonan ing setan, imtana'tu mongko kacegah ingsun minggu sangka tazayyun. Nek setan kan jelas-jelas mungsuh, jadi aku yo gak wedi, aku sik wedian ketemu iku mau niku sinten. Tapi kisah-kisah median kelas ya Sulaiman Al-Khawas waktu wonten Ibrahim bin Adham. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad laqiya lan yakin teman-teman ketemu sapa syekhi guru ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-imamu kang dadi pimpinan yaitu Abu Bakar Al-Warraq. Begitu mengatakan syekhi, sinten namine Imam Ghazali, yang dimaksud adalah Abu Bakar Al-Warraq, ba'dal arifina ing sebagian wong kang padha marifat. Fatadzakara mongko padha rembukan sapa syekhi lan ba'dal arifin malian ing dalem mangsa kang suwe ai zamanan wasi'an. Aku ketemu guruku pas ambek podo-podo kiai ini omong-omongan suwe. Sumata'awa mongko nuli podo ndonga sapa syekhi lan ba'dal arifin fi akhiri hadisihima ing dalam akhiri omong-omongane syekhi lan ba'dal arifin. Faqala mongko dawuh sapa syekhi guru ingsun al-imamu kang dadi imam lil arifin maring mengkono wong arif, lil arifin maring mengkono wong arif billah ba'dal arifin wau ngendika napa ma'azunnuni ora nyono ingsun ing awak ingsun jelas tu ingkang lungguh ingsun majlisan ing dalam majlis anakang utawi ingsun bi kelawan majlis iku arja luwih ngarep-ngarep ingsun min majlisi tinimbang majlis ingsun hadza kan ikilah majlis. Cara sakniki ngomong matur suwun, aku gak tahu jagongan lungguh nikmat enak majlis koyo ngene iki sing tak harepno. Bahas ilmu, bahas ngene karo sampeyan. Tapi faqala mongko dawuh lahu maring saiki sapa al-arifu mengkono wong arif billah dawuh napa lagi ni tetapi stune ingsun iku majalas tu ora tau lungguh ingsun majlisan ing dalam majlis anakang utawi ingsun lahu maring majlis iku akhwafu luwi wedi min majlisi tinimbang majlis ingsun hadza kang ikilah majlis. Justru majlis sing kok ngene sing tak kuwatiri. Aku ketamuan sampeyan wong alim, aku yo malih berusaha ngimbangi sampeyan. Malih alas ta apa to ora ana sira iku tak midu nejo ila asani hadisika maring luwe baguse cerita sira wa ulumika lan ilmu ira. Bukankah panjenengan memiliki waula dawu-dawu sesuatu yang paling indah, ilmu-ilmu sing hebat-hebat? Watu hadisani mongko sebabe cerita panjenengan ing ingsun biha kelawan ahsanal hadis wal ulum wa tuzhiruha lan martelaaken sira ing al ulum baina yadaya ing dalem ngarep ingsun wa ana utawi ingsun iku kadzalika kaya mengkono-mengkono haluka. Kadzalika kaya mengkono-mengkono haluka rupane amaduk ta'midu ila asani hadis. Fakat wako'a mongko teman-teman terjadi apa aria uria. Berarti awak dewi kelihat tok iki mau kita menampakkan sesuatu yang indah-indah. Koyo iyo ngomong sing api-api podo-podo kepingin dilem. Fabaka mongko nangis sapa syekhi guru ingsun al-imamu nyatane Imam Abu Bakar Al-Warraq malian ing dalem mangsa kang suwe. Summa ghusyan alihi mongko nuli den kelengeraken utawa iki mongko nuli semaput
sapa alihi syekhi kaget iya ya awake kok tazayun kok tasannu fakana mongko ana sapa syekhi ba'da zalika ing dalam sawise mengkono-mengkono buka iku ya tamassalu nglagokaken sapa syekhi bihadzil abyati kelawan ikilah pro-pro ya wailatana min muwaffaqin ma bihi akhwafu ya Allah min ayyadil hakim niki bahari mutaqarrib anil mutaqarrib qala ya wailatana min muwaffaq ya wailatana min muwaffaqin ma bihi ya apa lagu ini ubarizullah bi'isyanihi wa laysa limin dunihi rahimu ngaten nggih mutaqarrib ya wailata duh kerusakan ingsun ya wailata duh kerusakan ingsun niki min muwafakin nggih utawa min mauqifin kok muwafaq ya wailata min mauqifin ma bihi las min mauqifin saking gon leren iki musyakali muwafaq min mauqifin ya wailatana duh kerusakan ingsun min mauqifin saking nggon leren mabihi kang ora ana iku ing dalem mauqif of lan fa iku panjenengan tulisan apa iki la'alahu min mauqifin of lan fa nggih min mauqifin of lan fa akhwafu ya Allah ya wailata duh kerusakan ingsun min mauqifin saking nggon leren nggon mandeg tempat ini mabi ora ana iku ing dalem mauqif akhwafu utai barangkang luwih nguwatiraken ingsun utai barangkang luwih nguwatiri akhwafu utai barangkang luwih nguwatiri min ayat jila tinimbang yen to gawe adil sapa al hakimu Allah kang wicaksana panggonan iki sing paling tak khawatir jika Allah memberikan keadilan bahwa apa yang aku sampaikan ini hanya sebuah basa-basi, hanya sebuah tazayun, hanya tasannu ubarizu ngedengaken ingsun Allah ing Gusti Allah bi isyani kelawan maksiat ing Allah walisa hale ora ana iku li keduwene ingsun min dunihi saking saliyane Allah sapa rahimun kang melasi ya Rabbi duh pengeran ingsun afwan nyuwun ingsun ing pangapura nyuwun kula ing pangapura ai mingka sanging tuan ai as'alu mingka afwan an muznibin sanging wong kang dosa asrafa kang ngliwati wates sapa muznib ila annahu angin setuhune muznib iku nadimun wong kang ketun nggih Gusti kula ketun kula wawiya ya kulu halim ucap sapa muznib fil laili ing dalam waya wengi iza madaja nalikane dadi peteng apa lail ai iza azlama lail niki le abarin atas dawuh ngeten dawuhipun nukil dawuhipun Ki Jazuli ufi tukal faida wa kuluma ba'da iza zaida niku sering terus dipun dawuhaken Ki Jazuli ufi tukal faida wa kullu ma ba'da iza zaida setiap ma ingkang jatuh setelah iza niku ma zaida iza ma daja nalikane peteng apa lail ahan ditanwinil hak di kalimat tahassur wa tawajjuh duh nelongso ingsun aduh cara sakniki ahan duh nelongso ingsun isim fi'il di zambin krama dosa satara kang nutupi ing zambin sapa alimu Allah zat kang maha alim kang maha pirsa fahadhihi monggo utawi ikilah hal mazkurah tangis-tangisane wong gedhe-gedhe niku lho iku halu ahli zuhdi tingkai wong ahli zuhud ahli geding nang dunya tingkai ahli zuhud wa riyadhati lan gladi tegese ngelatih nafsu fi mulaqatihim ing dalam pertemuane ahli zuhdi wa ahli riyadhah iku lho sing dibahas ilmu api-api wong hebat-hebat iku wedi riya fa kaifa halu ahli rabati
mongko iku kaya apa halu ahli rahbati utawi tingkai ahli demen dunya wal batolati lan anggur-angguran kaya awak dhewe iki napa kadang sing dibanggakno iku sesuatu maksiat sing diceritakno barang-barang maksiat sing kebanggaan barang-barang maksiat tambah zaman sakniki mulai teng Facebook mulai teng WA sing diisi itu hanya namung nyacak wong koyok semakin hebat nyacate iku semakin hebat wonge kan sakniki ngoten nyuwun sewu kula kepingin ngomong-ngomong bab niki kadang-kadang apalagi zaman sakniki nggih niki sering dibentur-benturaken ono postingan NU lawan ini NU menang NU lawan ini NU menang NU lawan FPI niku sampean gitu tadi niku sampean kate gitu ojo gelem didu sing gelem didu niku domba kan adu domba awak dhewe niku pun badhe diretakkan saniki pun teng sebagian daerah terutama teng Pasuruan niku pun semacam wonten terpetak-petak antara pun kiai kali habaib niku didu habaib kali habaib kiai kali kiai niku teng Facebook teng WhatsApp teng pundi-pundi kan ngoten niku bagaimana fahalu fakaifa halu ahli rahbal batal bal halu ahli syarri balik iku kaya apa utawi tingkai ahline Allah wal jahalati lan bodho nggih kaya semangkin niki wae kaya semangkin pun niki kanca-kanca kitab niki nerangaken tentang betapa pentingnya kula panjenengan niku ikhlas wong ibadah niku ana ing tangan pertama kudu ngerti ilmune ibadah barang niku lek mboten dielmoni niku bahaya ono wong nganggep itu ibadah padahal mboten. Mergo mboten gadah ilmu. Nek tenggen kula niku wonten tenggen kula tapi kadang-kadang niku adat. Karena gak dielmoni niku lek ditentang adate niku ngamuk. Teng mriku niku wonten teng sebagian daerah teng Pasuruan kula paringi contoh. Niku kadang-kadang misale wonten tiyang tunangan niku sampun dikongkon betul cara wetan nggih Pasuruan wetan dan diakad koyo-koyo wae tunangan niku dianggap pun sah padahal jarang nikah kok tunangan gak dijak metu iku jenenge gar nang calon mertua niku lho wong bodho mboten dielmoni ibadah karepe apik tapi salah kan nggih kelintu. Tapi ono cerita ono wong mlaku-mlaku kicahan apa? Kicahan tikus mati. Tikusnya mati sumpah ya apa aku ngicaki makhluke Allah ya lek njaluk ngapura iku ya apa. Akhire tikus niku disak salat digowo. Anggo mbok kadang lha nggih kata. Tiyang sing memang ibadah lek mboten dielmoni niku malah bahaya. Nah kita kemarin sampun belajar tentang ilmu ibadah. Sholat paling boten. Ono tata cara ingkang kedah kita lampahi. Mulai tatohur, carane wudu, batas wudu sak pinten. Iki bedakno mashu kali ghuslu. Sampai sholat mulai tasydid tenggene surat Fatihah. Mergo ibadah ingkang ono rukun fi'li, ono rukun qouli. Kemarin sampun ono bab masalah ilmu. Sakniki setelah kita melakukan ibadah niku tasik ono rintangan maneng yaiku rupane bagaimana ibadah itu saged dipun tampi dening Gusti Allah. Lek ibadah carane dipun tampi ya napa? Nggih kudu tepat sasaran, kudu bener-bener karena Allah. Kula paringi contoh. Awak dhewe kepingin memberikan hadiah ke kanca, tuku jam bermerek hebat, tuku panganan, tuku niki, tuku tiko yang nilainya sekian ratus juta, hidangan begitu indah, dipun bungkus rapi, gawa nang ini JNT, dipaketno. Tapi alamatnya salah, nyampe betul nyampe. Apa yang mau kita bawa kepada Allah dengan ibadah-ibadah yang wonten, lek mboten krana Allah nggih mboten nyampe. Mila tinggal dikatakan kullun nas halka. Setiap manusia itu akan sia-sia illal alimun kecuali orang-orang yang mengerti.
Tapi wal alimuna kulluhum halka. Para alim yang tahu sekalipun itu juga akan sia-sia ilal amilun, kecuali wong-wong sing nglakoni ilmune. Wal amiluna halka. Tapi wong-wong sing beramal pun itu juga akan sia-sia, il mukhlisun. Atau dengan kata lain, hidup itu yang penting pintar. Pintar gak penting, sing penting paham. Paham gak penting, sing penting ngelakoni. Ngelakoni gak penting, sing penting ikhlas. Tapi wal mukhlisuna fi khatarin azim. Sehingga mangke di akhir kitab niki, mangke mungkin juz kedua niku sampai dipun ngendikaken riwayat saking Abi Hurairah. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Awwalu man yub'a yaumil qiyamah rajulun qad jama'al qur'ana wa rajulun qatala fi sabilillah wa rajulun kasirul mal. Minjing dina kiamat ana wong sing dipun timbali dening Gusti Allah. Siapa itu? Yang pertama adalah wong-wong sing jama'al Qur'an. Wong sing ngumpulno Al-Qur'an. Dia ahli maca Qur'an. Dia hafal Al-Qur'an. Jama'al pun apa? Ngumpulaken Al-Qur'an di dadanya. Allah dawuh alam u'allim kama anzaltu ala rasuli. Wahai manusia, sampeyan di dunya tak kei ilmu iso maca Quran enak, kamu tahu ayat ini ayat itu, fayaqulu bala ya inggih Gusti, fayaqulu madza amilta fi ma'alimta. Apa yang kamu lakukan dengan kepandaian kamu Al-Qur'an itu? Dipun jawab ya Rabb, kuntu bihi ana al-lail wa atrafan nahar. Kulo saben sore isu bengi kulo maos Al-Qur'an. Berapa tipiki ingkang kulo bangun, berapa murid ingkang kulo didik. Tapi Allah ngendika kazabta. Goro ujub fayaqul fatakul al malaikatu kazabta. Para malaikat pun juga mentakzib karena Allah mentakzib orang itu. Malaikat pada ngomong bujuk kon. Fayaqulu subhanahu wa ta'ala bal arabta ayyuqal fulanun qari'un faqad kila dzalik. Awakmu lak kepengin di dunya dilem bahwa awakmu ahli Al-Qur'an. Awakmu ahli mulang-mulang iko iki kan wis oleh di dunia ini. Itulah pahala kamu. Di dunia kamu yang kepingin jadi kepingin kamu itu dikenal, kepingin awakmu itu dilem-lem supaya diarani wong ahli Qur'an. Faqad kila dzalik. Wa yutabi sahibil mal. Pikir juga orang-orang sugih sing diwehi bondo lebih nang Allah, alam wasi alika hatta lam adaka tahtaj ila ahad. Sampeyan di dunya tak wehi bondo dilalap tak dadekno anak wong sugih nyambut gawe gak rekoso gak sampe ngemis-ngemis butuh nang wong-wong. Fayaqulu bala ya Rabbi inggih Gusti. Fayaqulu fa ma'amilta fi ma ataituka. Rezekiku ikan wopo sampai tak wae suki. Fayaqulu kuntu asilu arrahim. Kulo nyambangi sanak mriko berapa tiang ingkang kulo bantu Gusti. Anak-anak yatim kulo santuni, derek-derek kulo tepungi atas sedekahku. Fayaqulu Allah taala kazabta. Goron. Wa taqulu al malaikatu kazabta. Malaikat pun mengatakan bujuk kon. Bal arabta ayyuqala innaka jawad. Di dunya sampai tak kepingin diarani wong derma. Itu lho wong loman, iku dermawan, iku lho wong apik. Kan wis dioleh di dunya. Kamu kan wis oleh, wis dilem-lem nang wong, ya iku ganjaran kamu. Begitu juga wong-wong sing belani agamane Allah. Dia seakan-akan yang paling terdepan. Zaman bin wong perang belani agamane Allah, dikai tubuh yang begitu kuat. Terus sakniki niku dikai kemampuan untuk berorasi, untuk menghimpun massa, ngejak perang dan sebagainya. Koyok-koyok atas nama agamane Allah. Ketika yang niku dipun adepaken Allah, napa yang niku ngomongi umirtu bil jihad. Kalau diperintah jihad fisabilillah faqataltu hatta qutiltu, sehingga kula terbunuh Gusti, kula mati syahid belani agama panjenengan. Tapi dawe Allah nang kazabta. Wa taqulu al malaikatu kazabta.
kamu juga bohong. Bal aradta ayyuqala fulanun jari'un wa sujaun. Awakmu di dunya mek kepingin diarani wong kandel, diarani wong hebat, dan itu fakot kila dzalik. Iku wis diolehi awakmu di dunya. Setelah kami Nabi dawuh ngoten, summa dharaba Rasulullah biyadihi al-bati. Abi Hurairah dawuh, setelah iku kanjeng Nabi dengkulku dikepuk nang kanjeng Nabi. Diutik ini, ya hati-hati ya Aba Hurairah, ulaika awwalu khalqi la yus'aru bihim naru jahannam. Iku kawitane makhluke Allah sing termasuk dadi urup-urupe neraka jahanam. Mergo iya kita ibadah tidak karena Allah. Awak dhewe iki wis dewasa, nggih. Awak dhewe wis tuwek. Tamen apa moyo-moyo apik nang wong lek motivasine kepingin dilem. Logika ndekan. Awak dhewe kate moyo-moyo niku nopo? Lek kepingin mek ngono-ngono tok. Kita bukan hidup untuk 2 tahun, 3 tahun ke depan. Bukan kepingin awak dhewe enak di masa tua yang hanya cukup pirose enak menungso. Berapa manusia niku? Menungso niku sak tuwek-tuwek katakan 90 tahun. Mentok yang dinikmati niku paling suwida. Di atas 60 mangan pun pilih-pilih. Soalnya untune wis gowang-gowang. Mangan gak patek enak, ngombe gak patek enak. Nyun sewu cara dadi wong lanang gak patek lanang. Wis nang wedok wis ngono. Jenenge perjuangan hidup. Lek sing enom kan pandangan hidup, mandang tok itu. Pandangan hidup. Untuk tua ini pegangan hidup, dipegang karo hidup. Nek wis 60 perjuangan hidup, wis gak ono nikmati. Nikmat itu wis kan tinggal seberapa kilan, berapa jengkal lagi kita meninggal. Lah, waktu ingkang kedik niki kita namung belajar. Napa ingkang dipun ngendikaken dening beliau teng kitab menika sebagai guru kula panjenengan. Kita niku dituntun teng kitab niki. Iki kula, mboten kula niki kan kula nerjemah kitab tok. Kitab niki nggih nyeneni kula. Kula nggih ngutaken kula piyambak. Untuk lebih dewasa. Lebih dewasa maksudnya cara kasarane aku kate ngkai hadiah. Iku kudu tepat sasaran. Sampeyan nek kirim surat alamatnya mbon tepak nggih mbon kira nyampe. Sekilat apapun, semahal apapun. Badhe tenggene nopo? JNE, JNT. Paket kilat, sing top kilat, tapi alamatnya mbon tepat. Sing dikirim wong Lumajang alamatnya teng Baghdad. Nggih tak tutup-tutup. Begitu juga ibadah yang kita alami. Pun niki mawon ingkang sebagai nopo namine kesimpulan yang kita waos kalau mau buki-buki wonten manfaatipun dan napa ingkang kita alami napa ingkang lampahi kempalan-kempalan menika mugi-mugi status sabab kula panjenengan bijing kempal kali guru kula panjenengan malmun amalihi minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin kempal kali Ahmad Muhammad kali Ahmad Jazuli ki Khalil Bangkalan Qasim Asy'ari Syekh Nawawi Al-Bandani Imam Ghazali mu'alif kitab menika kempal kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak turun kula panjenengan mugi-mugi dados dzurriyyah thayyibah ingkang soleh lan sukses dunyan wa ukhron selamat dunyan wa ukhron sak wanci-wanci kula panjenengan dipun timbali dening Gusti Allah mugi-mugi kapulungan husnul khotimah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Kangge panjenenganipun ingkang nembe wafat inggih menika Al Habib Ja'far Al-Kaf kali teng pasuran wonten Al Habib Hasan As-Sedaf Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Kangge para kiai para gawagis ingkang semakin wonten ingkang gerah yang diduga corona napa tos pundi wallahu a'lam mugi-mugi pinaringan siha wal afiyah wadha kula panjenengan ingkang sakit dipun angkat sakitipun pinaringan siha wal afiyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in 'ilmihi illa bima sha'a
وسع كرسي السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق تامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر ما في الشر في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في الشر في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في الشر في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بلا رب بالإسلام دينا بمحمد النبي رضينا بلا رب بالإسلام دينا بمحمد النبي رضينا بلا رب بالإسلام دينا بمحمد النبي بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا باليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا محل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا محل الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام حمدنا على دين الإسلام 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 والإكرام حمدنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكف شر الظالمين يا قوي يا متين اكف شر الظالمين يا قوي يا متين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشرف أكرمة وعظمة ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الفاتحة بنا الشيطان الرجيم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ولي الصبي أزواجه وذريته والبيت أجمعين وإخوانه من الأنبياء والمرسلين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرهم وأنوارهم وعلمنا حاتم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلى سيدنا الإمام أحمد بن عيسى المقدم محمد بن علي بن علوي بن الحبيب عبد الله بن علوي الحدث سيد الراتب ومن أجزنا في كرات راتب سيد أحمد بن محمد بن سيد محمد بن علي مالكي سيد عباس بن علي مالكي الحبيب علي بن محمد بن حسين سيد السيد جرار أحمد البوسري سيد برد عبد الرحمن التباعي الشيخ عبد الله محمد بن سليمان الجزري صاحب الدلائل أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسرهم وأنوارهم وعلمنا الحاتم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مالك يوم الدين سلطان أولياء الشيخ القدر الجيلاني واسأل القرني بحمد محمد بن محمد الغزالي أحمد البدوي أحمد الرفاعي بن القاسم البغدادي مرفوع الحديث السقطي جميع أولياء إلى حضرات أولياء التسع المشهور بولي الصامة أولياء سنن المقاماتهم ولي 50 المذكورين في الغفر جمع الشكينا مسمشين مضي بقلوبنا ونشر العلوم الشرعية في التسنيم وتنتحمد محمد وخاتي وأخواتي مشايخ وتلاميذ المتقدمين ثم إلى روحي أحمد الزلي وأسواق عبد الرحمن جيز المتزاري ياسر مشاري يقول الباقلنا الشيخ نبي بنتن كي أبو ترمس يسجد بس يسجد بدم سخطت من الدابوك يا الحميد بن عبد الله بن مرحب جبر بن شيخان بسلا سمدي بارب سكور برم بسلمان وجاكم وجم الأولياء والمرحبين وجميع sesepuh في البلدة وإلى روحي على حسن السيدة وإلى روحي على حبيب جعفر الكعب أن الله يتغشى برحمة وأن الله يحمينا بحمايته ويمدنا بمدده ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومنا بحاتم بالدين والدين والآخرة وأن الله يجمعنا وإياهم في جنات النعيم وأن الله يجعلنا وعلنا وذريتنا من عباد الصالحين من علماء العاملين من السالمين على فائزين في الدارين وأن الله يسلمنا والمسلمين من جميع البلاء والوباء والأمراض وسائر الأسقام بجاههم وبكرامتهم عندك يا الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة يا عالم السر منا لا تهدك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهدك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهدك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا لطيف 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 لطيف يا لطيف لم يزل أطوبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل أطوبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل أطوبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل أطوبنا والمسلمين يا لطيف لم يزل أطوبنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل أطوبنا والمسلمين يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. الفاتحة. Wa ingkang lepatipun nyuwun aslinipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.